Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun pinanggih malih kaliyan kula Saiful Habib wonten ing kalodhangan wedal menika kula badhe ngrembak babagan tata cara nyerat aksara Latin kagem basa Jawi. Nanging sadaringipun kula nyuwun pangapunten peranten kula sampun dangu mboten saged damel video peranten wonten kesibukan. Sadaringipun ugi kasuwun sami nyekuyung channel kula kanthi dodol tombol subscribe wonten dan mungkin dodol klintingipun. Agem kok pilih sak mangke kula damel video malih panjenengan langsung mirsani. Tata cara nyerat basa Jawi ngagem seratan Latin benten kalian nyerat basa Indonesia. Bentenipun menawi basa Jawi menika ngagem wonten ngagem huruf O. Tuladhanipun antawi contonipun aja niku mboten dipun serat oje ojo ojo ananging aje aja nika. Seratanipun dipun serat aja ananging masipun ojo pekaten. Dan benten kalian soto utawi solo menika tetep nginakaken huruf utawi aksara O. Soto solo menawi huruf E menika miring niku wonten tandane miring wonten huruf E menika sate. Menawi seratan sopo menika SAPA menika dipun serat sapa ananging maosipun sopo kata tiang-tiang menika ingkang badhe ndamel utawi nyerat huruf Latin menika ngagem huruf O. Sopo nggih. Dipun serat sopo. Ananging menika kirang trep kalian tata cara seratan Jawi. Mengke menawi dipun serat ngagem aksara Jawi, nggih. Niku mendem huruf ano candangan taling tarung es poso peopo sopo mbok pilih makaten mawon video menika kagem isen-isen channel kula mangke kula lajengaken sanes wedal ing video nopo kemawon makaten saking kula mbok pilih wonten klintak-klintenipun terkula temateng para pinasis kasuwun kula nyuwun sesuluhipun temateng panjenengan sedaya dan awet kawit kados sampun kula aturaken agung panuwun dan rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.